Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channel Keluarga Mas Goblok. Apa nih? Sahur. Nek sahur cilikan kumbian kan ditutup kendongan. Tong tok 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 tok. Sahur bocah cilik do mlaku wek diringi wong dewasan goreng saiki genah. Numpak odong-odong penumpak pickup lewat nganggo sound system, tapi alhamdulillah sound systemnya gak horeg ya, pemirsa. Nek horeg kok seneni Pak RT. Gimana berilah. Kita anak-anak muda pinggiratan iki mah. Lah iku aman. Berarti kan maksudnya kan dalam arti mereka nganggo sound kan mereka membangunkan orang-orang sahur. Positif lewat. Wis bukaan ya wis. Tapi jeneng canem kan lucu-lucu kan gogel-gogel pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nek gak hangat yo susu pemirsa nek aku tuku sak renteng nang pasar. Kian ku mudul. Sahur. Aku di sore tuku papes pindang. Enggak ngerantek ke pemirsa. Biasane ngaku nek sahur iki mangane gas pira akeh. Nek sik yo ben tak salah nang kono. Engko kucing tanggoku biasanya liwat. Tahu enak. Nek kamu tak simpen gula wong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Penasaran yuk, apa sih? Nah, angin kan poso man tak ada iku kucing tonggoku bisa liwat. Betul apa orang kemang. Bismillahirrahmanirrahim. Ali pemirsa, apa ngantuk? Ini goreng. Aku ngecep neneh. Sedikit bengi. Ini daerah Getas kenal lewat. Soalnya gak lewat ini. Hutan. Nek jerikan kumir kan dungan kentongan. Urung ono apa jeneng ampli apa salon portable urung ono. Sahur tuk. Aku mbak kelas piro lali mulai poso tenanan lali aku misalnya. Mari ibu bakul pemirsa tadi banyak aku tinggal mbahku almarhum wis budal biyen saya ngelangi mbahku Jepang dodol pasar aku ditinggal karo adikku kan jenis bocah cilik biyen ya kan kadang poso beduk kadang murah kan dibantu mbahku.
untuk kendongan keliling udah mlaku wis aku gampang saya dua tepak sopo nggawa sound system portable sing gampang cilik sing gawa gak wani sound horeg rusak kaca bisa kudu gak wani terus diperingan Pak RT mau saus wajare sungguh sound horeg ape karnaval ngono piye ngono pitik-pitik itu melo sahur bisa papasnya enak aku golek papasnya yang beda tapi yo hati-hati durine iku kayaknya aku tak siasati misalnya mangan mulu enggak akeh enggak aku jarang ngonten nang pasar belanja sayuran tuh terus kalau poso kan buru ringkasnya bisa soalnya gak akan buat pangan nah ini bakulnya jangan jam piro ya pemirsa maksudnya masak jam piro wakal tapi pernah disetting Mbak Indah Ratih bakul langganan kuwi sering tim Mbak Indah nang kapan yang kadang kulontong wong jenenge liwat yo tak celok yo tetep gak krungu tapi nek Mak Dami ya nalon kadang Mbak Palupi kadang ya nalon nek nyetir cuma memang kan tak celok Mbak nggih Mak Dami bojone Ika bojone Mas Goblong ngono kata kala kadang Mbak Lipah sejak ngonten Mak Dami ini kan kayak mulu pemisah mendang ya sih mana ini mau gelem iku kejeng aja Pak mau tak didelane daging ini gimana bisa terjangkau waktunya pemirsa lo ke setengah papat alhamdulillah ki sing mercona rada reda cuma rada waduh kono bundi
gak tapi yang buah jenis bocah tapi udah sudah pemisah tolak nek lapor iku ya aku gak ngarah lapor polisi iku kan jenenge ungkapan seseorang nih pemirsa ya poso-poso pengen istirahat tunggu mercon gede ngono nek lapor tenanku yo gak mungkin aku sekondo RT ya alhamdulillah wis mulai sudah bocah gak koyo biyen-biyen momen sak gerombolan iku misal jenenge bocah cilik apa piye ya ngono ya tetep wong tuane wis tau ngandani wong jenenge bocah sakmono iki kan dablek-dablek ya pemirsa wong sing yo sekitar bocah umur 8 tahunan ana sing gede melak umur 12 tahun bocah sakmono kan dablek-dablek nek jalanan nek cah pang yo sepedaan terus guyon-guyonan nek saya yo ngono aku biar sakmono iki nek esuk iki jalan-jalan tekan Polres ngono kuwi pemisah nek mbiyen ki mercon korek api ngono tel ngono nek cah saiki kan kaleng susu nganggo spiritus digawe monconge gede sapa sing wingi sampai mbah ke sampai kagetan ngono yo sakno pemirsa nek lapor polisi enggak wingi jenenge wong kesel nek aku ki gak ngarepane yo kondo Pak RT terserah kono apa piye tapi ki rodok sudo Mas yo kadang sing ono jeneng bocah nending kono mah yo jeneng bocah sakmono iki seneng-seneng ini Ramadan ini iki pemirsa alhamdulillah wis pemirsa ya wis bar tarsi ya tak pitiling kok ini tak wene kucingnya tonggo apa ngene kucing ki wedi pemirsa yo aku sabone sawang sabone endi ya kayak pernah saurunge di dikai makni aku menemukan mah mboten usah mak kudune aku nek main adoh-adoh terus nang sawah mangan obat tikus kula malah getun kula aku bisa. Nah aku nek nang merahi dolan cuma kadang kalau memang gak konten mau jenenge HP kadang dijaluk bocah nek dolan sih aku dolan pemirsa cuma memang gak bendino karena memang yo gak cedak banget sih memang terus pernah tak ceritain bolak-balik ngono tak ceritain ini malah pemirsa bosen kok ya udah tiba 3 kiloan ada dari Kapuan ke Meraki sekitar sakmono lah kurang luwih ono tulisane jarak antara Pasar Merah nang Puskesmas Kapuan ae 1,5 kilo lah Kapuan iki wangkot kene ya 1 kilo luwih ya ono ya paling gak 3 kiloan itulane dolan cuma kadang gak mlebu konten ya aku nomornya tetep mesti nek dijak oleh aku tetep kontene mae kan tuan rumah iku kan berarti aku ngajeni pemirsa karena setiap orang kan kesibukan dewe-dewe iso mlebu nang konten kadang iso dijak konten aku nek pas iso kan kesibukan dewe-dewe pemirsa Adine kesibukan dewe Mbak Ismani kesibukan dewe cuma nek kadang kala yo mlebu gak mesti sih ngono fleksibel memang ibaratnya keadaan kan fleksibel gak kudu nemena ngonten kan sing iso sing ora dijak jenenge wong pemirsa yo jenenge wong jenenge duwe kesibukan masing-masing wis pemirsa sikat gigi yang banyu yo ning ana kulo mau tak kayak banyu anget sithik sama wis adem wis pemirsa yo selamat menunaikan ibadah puasa mari kita berdoa dulu bismillahirrahmanirrahim Nawa itu sama kutina ada ibadah syair Ramadan di sana tempat oleh amin mungkin sing bersolat rawat masih berdoa jadi berdoa lagi ben tambah afdol misal terima kasih
Pokoknya aja lali lek Mas sampai keluarga Mas Gopeng nek ana ibadah jebol sing akeh. Selamat menunaikan ibadah puasa, selamat sahur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.